Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina al-karim Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Qala sallallahu alaihi wasallam ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi'i sayatan hasanatan tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin amma ba'du. Wa rahimakumullah jamaah pengajian rutin malam Jumat Masjid Nurul Roja ingkang mugi-mugi tansah diberkati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Shalawat dan salam kunjuk dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak garwa putra sahabat lan sinten-sinten kemawon ingkang derek-derek wonten madhepipun ingkang kisahe ngantos benjang yaumul kiamah lan mugi-mugi kula panjenengan estu-estu mlebet dhateng golonganipun. Amin. Kita lajengaken wa talabna rohata. Wa talabna rohata lan yuprih golek sapa kami rohata ing penak. Sungguh kami mencari penak. Ai tegese zawalal masyaqati, tegese ilange repot, ilange payah. Inda adamil maklufati ing dalem nalika ora eneke maklufati perkara kang den butuhake. Nah, munggah salare layak angel di perbaleni. Oh iso ya. Waca ngisore. Walau watalab narihatalan utawi nyupre sapa kami arihata ing rasa penak ai zawal masyaqati tegese ilange masakoh, ilange sesuatu yang memberatkan. Fitarwati kelawan gimbal duit. Fitarwati kelawan akeh duit. Sungguh kami mencari penak itu. Rasane rasa penak itu kelawan akeh duit. Ayat tegese kasratil mali, tegese ya akeh duit, akeh bondo. Sungguh aku menyangka ngoten maksudnya. Sing penak iki lek duwite akeh, ngoten. Sungguh kami menyangka pokoke bondone akeh kuwi penak, ngoten. Nggih. Fawajadna ha mongko nemu sapa kami ha ing rekah ing santai hidup yang penak iku fikilatil mali ing dalam sedithike duit, ing dalam sedithike bondo. Cocok ora ya, cek ora cocok ya. Sing penake awake dhewe sing dhuwur wae nggih. Sing penake sing duwite akeh. Nek cocoke awake dhewe niku cocoke awake dhewe niku sing digoleki sing dhisik. Dalam sangkaan yang awal aku menyangka bahwa penake lek akeh duwite. Ngoten. Penake lek akeh bondone. Tetapi kata Hamid, kata Imam Hamid, ternyata aku mendapati sing jenenge penake duwite titik. Ora kakean bondo.
Jenengan pilih jebule apa pilih sing ora jebule? Pilih sing ternyata apa pilih sing golek sing dhisik? Golek sing dhisik. Penake panggah duwite akeh. Nggih, penake duwite akeh. Niki kenapa? Karena kacamata berpikirnya beda. Nggih. Kacamata berpikirnya itu beda. Lek jenengan nyongko duit akeh kuwi penak ngoten. Niku kan sing jenengan ngingen lek angger duwe barang-barang pengen keturut, pengen barang-barang keturutan kan ngoten. Nek angger duwite akeh pengen apa ae ketekan. Lah berarti jenengan duwe ngen penak kuwi angger ketekan apa sing dipikini. Kan ngoten? Nggih. Hadirin rahimakumullah. Padahal mungkin ngeten. Sing jenenge kepinginan niku penake kan kalek wis ketekan. Jenenge yang diingin itu kan penake lek wis ketekan apa yang diingini itu pancen ya nikmat rehat. Cuma masalahnya niku ngeten. Saya akeh duitmu, saya akeh bondomu. Niku sing mbok pingini nyelat mungker apa nyelat molor? Saya padha ae ketokane iki. Nggih. Lek jenengan duwe duit, lek jenengan duwe duit 50.000. Jenengan duwe duit 50.000. Niku angen-angen ngono lek sing padang jinglang niku warung pecel. 50.000 ning warung pecel wis wani waca engkras wis. Wes 50.000 pecel 10.000 lah larang-larange ngono kuwi cek iso tanduk, cek iso iki enek apa iki ote-ote enek bakwan iki gosak-gasak ngene Pak. Ternyata ngoten niku ya wis seneng. Ternyata niku nggih seneng. Nggih. Mengke di saat duitmu sing ning sakmu ki 500.000, ngono ki enek warung pecel, jenengan ndak oleh blas wis. Wis ganti kono. Ngono wis mulai wis ganti sing mbok delok. Nggih. Lah padahal ngapunten. Niki mungkin jog-jogane sakjane. Ketika seseorang itu menutup apa yang tidak terjangkau, kemudian dia menikmati apa sing enek. Bukankah dia merasakan nikmat? Loh, niku nggih nikmat lho. Niki ngapunten, wis keplepet-pet ngono iki. Nggih. Terus dadi Petruk kantong bolong ra gablek. Nah, jeneng kantong bolong duit entek. Arepe metu ra kelakon. Mlebu ke pawon. Nemu enek plastik setengah ndek ngono gula. Buka enek kopine. Wah, sumur cik mili. Godhog banyu ngecom kopi. Serupat. Wah, nikmat. Nggih. Terus ngene jane biasane umpamane udut surya. Sing dian iki kan cek jaman biyen ngoten nggih, cek jaman doyan udut. Mergo ora enek apa-apa, eneki mek mbahku tok ra ketutan cengkeh. Wes karo sek karo kobot diluwinting bengi wis jam 12 bengi terus pah-poh seruput. Tetapi orang itu sudah merasakan nikmate lintingan, nikmate ngombe kopi, sing kuwi lek cara diregani cukup 10.000. Bahkan kira-kira nek dirupiahne tenanan ngono iki kopine sak cingkir nek ngecom dhewe 3.000. Sak gulane pisan. Nggih. Niki ngapunten, betapa cerdasnya orang itu, betapa hebatnya orang itu yang merasa happy, rumangsa bahagia, bisa mensyukuri mak seruput. Alhamdulillah. Sauger. Wedul ngono iki wis rasane enak padahal ya wampek. Loh. Tapi saat dia menutup keinginan yang melebihi dari kapasitasnya, sesungguhnya dia telah mendapatkan kenikmatan. Sementara ya punten, niki mengkelek kepinginan mbok buka, mbok unggah nih.
Padahal ngapunten, daya jangkau mungkin angka 50.000. Sing napa sing realistis sing nyata jangkauan kuwi 50.000. Niki mengke kok pengen jenengan arepe gayuh rumah makan sing kelek mlebu kira tak 200.000 ngoten. Niku mengke jenengan ya iso kelakon 200.000. Tapi untuk mencapai ke sana jenengan kudu mempeng lipat-lipatne oleh golek duit ben iso entuk 200.000. Sing wayahe wis turu urung turu. Sing wayahe leren urung leren. Sing wayahe iso gojek karo anak ora iso gojek. Ora iso guyon karo bojone. Gara-gara nyapa? Gara-gara drape mbok unggahne. Apa sing mbok pingini wayahe polsek? Pole wayahe 50.000 maksudnya. Niku terus mbok unggahne sing mbok gonto 500.000. Nggih. Niki dadekne jenengan apa rekat? Wong wayahe leren ora leren. Wayahe jenengan wis turu sik mikir, ngene mikir ngene. Kuwi lek kelakon. Lek kelakon, padahal mesti lek kelakon. Nggih, hadirakumullah. Mergo nyapa? Wong ngapunten. Asline sing jenenge bondo. Niku ngrepot nih. Bondo niku asline ngrepoti mboten? Lek bondo niku mboten ngrepoti niku. Ndak enak security ora enak. Lek bondo niku mboten ngrepoti ora enak wong sugih niku bodyguard. Nggih. Niku tandane asline bondo niku ngrepoti. Ngrepoti kapan sing wis butuh bodyguard? Sing wis butuh security. Ngene ngrepoti sing kapan? Kuwi ngrepoti sing wis duwe duit. Nggih. Niki ngapunten nek mbok buka keinginan niku wau, nggih. Jenengane nek urung duwe mempeng repot nungsang jempalik bingung lek golek. Nek wis kecekel mekukuh metenteng bingung lek napa? Lek ngamane bagaimana agar harta itu tetap terjaga. Hadirin rahimakumullah, nah iki wau niki sakjane nek disederhana nih sing paling sederhana. Judule ya menyederhanakan iku wae judule sakjane. Nggih. Ketika panjenengan itu iso menikmati sesuatu sing real, sing logis, sing masuk akal, mergo sing masuk akal, sing real kuwi ya sing mbok duweni hari ini. Nggih. Dadi niku logis, niku real. Maknane apa? Jenengan menikmati apa sing mbok duweni dan kuwi tenan iso nikmat tenan. Iso nikmat tenanan. Niki ngapunten lho, lek uang ngapunten level iki 50.000. Niku lek mangan pecel ndak nyontrot belas mergo nyapa? Ndak mikir apa-apa. Ya wis 50.000, tak ya wis. Selesai. Tapi ngapunten, lek sakjane kekuatanmu 50.000, wayahe sing mbok gagas pecel, terus iki engko mangan pas ngesaki muga mbok lumpuk-lumpukne. Lumpukne direwangi poso, direwangi utang, direwangi napa ngoten. Akhirnya iso ngesek 500.000 ning rumah makan bayare heeh. Niki ngapunten, jek mangane niki wis karo mikir-mikir. Iku aku toko kene lek ku nyaur utang piye? Lek sing pecel kan boten, panjenengan sakmono. Lho mungkin kan beda urusan. Beda urusan lek panjenengan kowe iki wis tinager hari ini bondomu wis akeh turang gawa, arep ngopo ya tak karepmu. Nggih. Ngoten. Hadirin rahimakumullah, namun cerdas, logis itu adalah orang yang bisa menikmati apa yang dia miliki walaupun itu sederhana. Jadi ngoten logikane orang itu kan ngoten.
saya gampang happy, saya gampang bahagia, niku saya pinter berarti. Semakin hebat orang itu semakin gampang bahagia. Nggih. Nah tapi lek jenengan mboten realistis, jenengan ora logis nggih. Wong bojomu enake ya kuwi. Modele wis ngono kuwi. Nggih, ki ya wis mbok arepe wis mbok tuku, wis mbok duweki, bojomu ya kuwi. Terus jenengan delok sinetron. Terus sing mbok lamuni jenenge tamani, sing mbok angen-angeni, beh piye carane ben iso duwe kaya kuwi. Niku sakjane ngapunten ora logis niku. Sakjane ora logis niku lek dijlentrehne maknane junun. Nggih. Junun niku ya junun. Nggih. Junun niku ya mbuh napa apa kenthuk apa piye ngoten nggih. Mergo nyapa berpikir sing ora masuk akal. Lho ngoten. Ora masuk akal wong jatahmu wis sakmu, bojomu ya kuwi ya ngono kuwi kok gayuh sing ora-ora. Nggih. Tapi ta jenengan ngene. Sing iso nikmate kenikmatane bupati. Niku kinten-kinten ngapunten. Sing iso nikmate bupati niku napa ya bupatine napa camat sing ngipi dadi bupati. Ya lek bupatine wis bener mergo nyapa posisine ya ning kono dia menikmati itu. Tapi ngapunten, masih ketua RT kalau dia menikmati apa yang dia miliki, itu ya nikmat asline. Nah itu ya nikmat. Makanya ngapunten. Dalam satu kisah niku nek ada seorang salaf niku sing model iki nak cara medewe itu engkres. Oh, ita itu. Mriki enten basa ita itu lek biyen nggih. Ita itu modele. Nggih. Niku dia itu dekat dengan Allah Subhanahu wa taala mergo ita itu nih. Dekat dengan Allah mergo ita itu. Jane ya duduk sapa-sapa. Duduk sapa-sapa. Biasa nggih, ora duduk pejabat, duduk sinten-sinten. Namun dia duwe pikiran ngeten. Nek wong bayangne nikmati muluk, nikmati dadi raja. Nikmati dadi raja niku kan duduk di singgasana terus perintah ngono perintah ngene. Kan iku jenenge nikmate raja kan ngoten niku. Garek lungguh, bedingkrang, ongkang-ongkang, terus duding ngono, duding kene, kowe ngono, kowe ngene. Kan ngoten niku nikmate raja. Nggih. Lah tiyang niku wau, ya ngono, jajal tak jajale. Karena kenikmatan rasa itu duduk di singgasana yang tinggi, munggah gunung, golek watu gede sing nang pucuke gunung, dhuwur dhewe pokoke. Lungguh terus napa? Lungguh jigang, macak kaya dadi raja terus dudang-duding. Endi? Nikmate dadi raja iki ternyata ora nikmat jare. Ternyata jek nikmat sujud, ternyata jek nikmat saat aku itu menjadi hambanya Allah. Itu rahmatullah ning kene maknane rahmatullah. Jenenge nikmat itu, jenenge lazat itu, nggih. Niku ya nikmatono apa sing difadlukan Allah kepadamu. Nek Allah wis paring sakmono ning kenamu, ya itulah yang terbaik untukmu. Maka orang yang paling cerdas adalah yang bisa menikmati apa yang real dia miliki hari ini. Nggih. Ukurane sangger wong ya beda-beda. Makanya wow, lek enek wong nganggi 5.000 iso seneng. Itu wis bahagiane jan luar biasa nih. Niku sakjane nek kena dimereni kudune dimereni. Mengke beda. Kali wong sing arepe bahagia kudu duit akeh ngoten kan beda nggih.
Ngeten iki jenengan kudune ya enak sing meri kalih kula. Kula niki wis bahagia numpak Supra ngono iki. Wis seneng wis bahagia wis ora ngeluh ya ora apa. Atau umpaki ngene uline setahun ganti pindho. Gaya bang lek bar diganti kok motor kok enak men. Penak jare aku mergo kemampuan saya menikmati ki ya kuwi. Nggih. Lah ngeten niki, nek kula niki ndak iso menikmati dengan itu terus sing tak angen-angeni beh ndi tahun pira aku iso numpak Innova. Dan kula lak bodho kula malah. Aku lak bodho ngarepe bahagia kok dadak kudu duwe Innova. Wong nyatane angge Supra wis seneng wis nikmat. Nggih. Ngoten. Duwe omah ngono ya ngono kuwi, nikmati itu. Nek jenengane iso menikmati apa sing nek jenengan itu makin cerdas gitu. Yes, makanya lepon ngeten iki arepe bahagia, aja jagakne bahagia mergo tumpukane duit rumah samu. Dadi bos penak. Penak lek mbok sawang pengen iki turutan padahal sing diurusi nyelot akeh kok. Pun ngeten mawon, jenengan duwe sapi loro. Duwe sapi loro. Nggih. Niku kan jenengan ngaret sedina rong kebo. Ngoten. Terus jenengan ngen ki penake sapine 10. Lah iki kok wis lek diingi sapine loro iki kapan balik entuk rong kebo isih turu ya turu. Sing ngene ya ngene. Engko lek sapine 10 masih ora tandang, masih kongkon wong niku mikir nih. Sing kae tak doni kene, tak doni kene. Dawa lek mikir. Jadi apa sing enak dinikmati ya itulah kenikmatan. Wa talabna ladzati wa talabna lan utawi yuprih. Golek sapa kami ala zati ing lezat kenikmatan. Bi halawati zaki kelawan nek manise kelawan legine zaki nyicipi sungguh aku mencari kelezatan itu dengan legine icip-icip wa nuril basori dan aku mencari kelezatan itu kelawan nuril basori padange mripat. Ngoten. Real nggih. Maksudnya tadi kan umum nek mripate di awas niku nikmat ngoten nggih. Ngoten maksudnya. Wal huduril marjuwi wal huduril marjuwi lan tumekane marjuwi apa kang den rojaki diarep-arep. Jadi napa aku mencari kelezatan itu dengan nikmate nilii ngicipi kelawan padange mripat kelawan tekane saben apa sing tak pingini sing tak arep-arep. Ngoten. Fi nikmatin ing dalem kenikmatan. Wahia lan utawi kenikmatan itu ma barang kusida kang den tuju bi kelam kenikmatan apa nafu kemanfaatan. Fawajadnaha mongko nemu mendapati sapa kami ha ing kelezatan ailadzati tegese kelezatan fil badani sahihi ing dalem badan yang sehat. Jadi rahimahumullah ngeten. Tadi kita kan sing pertama bi halawati zaki kelawan nikmati nyicipi. Sungguh aku mencari nikmat itu dengan nyicipi. Jangan sapa warung sate nyicipi sate, sapa warung pizza nyicipi pizza. Ngoten niku jenenge nikmat dengan nyicipi niku ngoten niku. Nggih. Dadi pamane cik urung duwe, aku pengen nyicipi. Cik urung duwe pengen piye rasane numpak napa?
piye rasane numpak Pajero ngene ngoten. Niku lek urung duwe kan pengen nyicipi. Ngoten. Ternyata terus mripat sing padang niku ya mbuh napa lek digambarne niku napa lek wong ayu yo gampang padang, lek duwite akeh niku gampang ya mata ijo ngoten nggih. Terus napa? Kuduril marju. Datangnya setiap apa yang dia ingini. Hadirin rahimakumullah, ternyata itu semua tidak didapati kelezatannya kecuali manggen neng sehate badan. Jadi ngapunten ngomongne lezate ngicipi panganan apa ngicipi kendaraan, kan kabeh nikmate ngicipi. Ternyata ngapunten jenengan dicepai sate soto. Apa sing mbok pingini pokoke ngoten. Kabeh cemawis jenengan ora nemen-nemen ya mek gur demam ning cangkem pahit. Nikmat betul. Jebule ora nikmat ya. Jebule ora nikmat. Nikmate napa wau? Padange mripat niku maksudnya kan nyawang wong ayu. Nyawang wong ayu ini kan mripat padang mbuh wong lanang-lanang iki piye ngene berarti. Lek nyawang wong ayu ki yo padang gitu. Nek sing maune ngantuk-ngantuk iki mane ngantuk ketutupan apa ngono iki lek enek wong ayu lho langsung biar gitu. Padang. Nggih. Niki ngapunten, jenengan duwe bojo ayu. Tapi ndak sehat. Tapi jangan bayang nih, duwe bojo ayu terus stroke terus daan. Niki mripate sida padang mboten niki. Ora sida padang. Ora sida padang, malah jenengan iki was-was. Bojo ayu nyepaki tangga iki nek ngene. Sumelang, takut. Mergo nyapa? Karena letaknya emang di sehatnya badan itu di atas itu. Ngoten. Nggih. Lah apapun apa sing mbok arep-arep kuwi tekan sampai apa yang kamu ingini, tapi jenengan ora iso sehat, pertanyaane adakah sesuatu yang bisa dinikmati dengan sakit? Jenengan cita-cita pengen duwe istana, ketekan duwe istana tapi kering dadi kembangan bene istana. Dito nikmat? Jake kok ya ora patek kita. Ya ora patek. Ala nang iki sing paling apik nak cara jareke dalang niku emas ginepeng, jari emas ginepeng. Lek kebayang niku ya apa ya malah kaku ya elek. Tapi ngapunten, saat tubuh itu tidak sehat, maka seluruh apa yang kita miliki sing jenenge donya niku tidak berarti apa-apa. Mergo nyapa ulama niku lek golong nih kenikmatan kan nikmat kecil, nikmat wasaton, tengah-tengah dan nikmat besar. Lah jebule napa sing jenenge donya kaya sak pira bondomu itu tetap nikmat kecil. Lah nikmat wasaton, nikmat tengah-tengah sing sedengan itu adalah nikmat sehat. Nikmat yang paling tinggi, nikmat adzam itu adalah nikmatul Islam wal iman. Tapi aneh, sing jenengan gula mentah, sing jenengan pikir, sing jenengan rancang. Niki ngapunten, umume nikmat kecil iki. Wong jenengan diwehi nikmat wasaton, diwehi nikmat sedengan. Dalam waktu yang panjang. Enak sing 70 tahun, enak sing wis 60 tahun, enak sing 55 tahun. Nggih. Sehat ae nyatane sik iso teko Tailur Roja. Berarti cek sehat. Tapi ngapunten, ngono ki saya tidak yakin jenengan itu iso setiap hari nyukuri nikmate sehat. Lo dapat yakin.
Mergo nyapa? Mergo nikmat sehat itu nikmat yang luar biasa sing kenek digoleki, sing iso ngrasakne nikmate sehat itu saat sehat itu dikurangi. Ya ngoten. Ndi golek sabar aku kabeh. Tapi sing ndi nek bocah rada enom kene. Nanti dewa nanti dewa, layune ndi? Niki ngapun Jabi, sing umur 20 tahun apa 20 tahun. Niku mripat jan Padang, nyatine arepe maca, rasa golek kacamata. Mripat Padang ngoten niku lho. Nggih. Riyen kan mboten nate jenengan syukuri betapa nikmatnya itu. Wis terus mero-mero blaru, mulai bawur. Kados ngeten niki kula niki lek kacamata niki mboten melok, kula melok dadi buta huruf ya. Ruyip goleki wangel. Nggih. Bukankah itu kenikmatan? Ternyata mripat Padang iki jane ya nikmat. Sing kuwi disadari munggu sing umur 40 punjul. Jadi Padangnya mripat niku lho. Niku sing iso menyadari bahwa itu nikmat, niku sing umure wis 40 punjul. Sing umure 20 niku dereng. Orang ngerti lek mripat Padang niku nikmat. Mergo nyapa? Rong tau rasane bawur. Nek sing tahu bawur, sing sakniki bawur-bawur kan wis tau ngrasakne nikmate Padang. Beh biyen penak, saiki malih ngene iki kan ngoten. Nggih. Pokoke ngono kuwi. Arepe ngrasakne nikmate ganteng, tapi sing umure wis sak kula ngeten iki. Oh iso ora enek rupane ganteng. Entek, pokoke panjen dikulang. Berarti Padang. Batal benal ilma fi batni Syafi'i. Wah, tak cocok. Tasik. Masih 10 menit ya. Cekap insyaallah. Batal benal ilma lan nyupres apa kami al ilma ing ilmu. Sungguh aku mencari ilmu. Fi batni Syafi'i ing dalem weteng kang wareg. Fajadnahu mongko nemu sapa kami hu ing ilmu fi batni jaiin ing dalem weteng kang luwe. Sungguh aku mencari ilmu dalam keadaan perut kenyang. Ternyata aku mendapati ilmu itu ada pada perut yang lapar. Niki nek ketemu dokter saiki seneni. Nek ketemu dokter seneni. Nek tolabul ilmi nak sinau kon mangan sik. Hadirin rahimakumullah, ngeten. Nek kecerdasane logika niku sepanjang wareke mboten kewargen. Nek kewargen mungkin ngantuk logika ya turu. Itu masih bisa. Jadi perut kenyang mencari ilmu untuk kecerdasan IQ, sing manggon nang sirah. Kecerdasan manggon ning sirah itu IQ, itu dicari dengan perut yang kenyang masih bisa. Nyatane nika wong Eropa nika ya pinter-pinter, wetangi wareg pinter. Sing pinter tapi kepalanya. Tapi mungkin nek urusan ilmu sing mencakup kecerdasan hati, maka tidak bisa dicapai kecuali dengan perut yang lapar. Hadirin rahimakumullah, asli nih. Saya itu lebih senang menyampaikan ilmu niku ngapunten sebelum makan. Saya lebih senang menyampaikan ilmu itu dalam keadaan lapar. Dan saya lebih senang lagi kalau murid-muridnya itu nampa ilmu ya dalam keadaan lapar. Mergo nyapa? Pakeme. Saat perut itu kenyang, maka nasihatnya tidak akan bisa masuk ke dalam hati.
Jadi wong sing wetengi wareg itu nasihatnya tidak bisa masuk ke dalam hati, dia hanya bisa masuk melalui telinga, nggih, mungkin terus metu neh. Ya nyantol ning utek, tapi ndak nyantol ngene hati. Maka ngapunten, ilmu nggih, nasihat yang diberikan oleh guru yang perutnya kenyang, dadekne muridé yo pinter. Tapi ngapunten orang lakoni, mboten ngamalne. Mergo nyapa? Ra nyantol tengene ati. Makanya ya dirahmatullah, kenapa yang tertinggi dalam Islam itu kan urusan ilmu tentang adab. Jadi ngapunten, yang tertinggi dalam Islam itu adab. Sehingga Imam Syafi'i niku lek dawuh sungguh aku 30 tahun butuh 30 tahun untuk belajar adab dan cukup 10 tahun untuk belajar ilmu. Hadirin rahimakumullah, maka ilmu adab, adab kita kepada Allah, adab kita kepada muslim, adab kita kepada alam, adab kita kepada manusia, nggih. Niki ngapunten, tidak bisa dicapai jikalau itu dengan perut yang kenyang. Ngoten. Antek nih, pokok pengen ku tak antek nih. Ini saya. Wa fi nusqatin lan ing dalem kitab sing liyane wa talabna rizqa fil ardi. Wa talabna rizqa lan nyuprih sapa kami, sungguh kami mencari rizqa ing rezeki fil ardi neng gene bumi, sungguh aku mencari rezeki itu di bumi. Fawajadnahu fis samai, dan aku mendapati rezeki itu di langit. Ayat tegese maksuman fis samai, dan didum dibagi apa rezeki itu fis samai di langit. Jadi ternyata lek rezekine enek sing metongol saka bumi niku kan enten. Nyatane jagung pari tukule saking bumi. Tapi ngapunten, ternyata dum-dumane rezeki niku manggene ten langit. Nggih. Hadirin rahimakumullah, maka jadi nek wong muslim itu niki nek muslim itu wis diwehi banyak sekali kunci, cuma kuncine ra patek tinggi. Pakem yang utama jikalau seorang muslim itu akan diturunkan rezekinya, diberikan rezekinya itu dengan sebab ketaatan. Kalau orang yang beriman dan iman ini ditompo diakoni oleh Allah Subhanahu wa taala, akan diturunkan rezekinya, diberikan rezekinya itu dengan sebab ketaatan. Dan akan ditahan rezekinya seorang mukmin itu dengan sebab kemaksiatan. Pakem siji. Lek nyulayani pakem ini niki mesti ana sing salah. Nggih. Lek jenengan orang yang beriman maksiat rezekimu lancar, wedi yo. Niku medeni. Napa sing medeni? Nek modele wong sing rumangsane beriman, tapi angger maksiat rezekine penak, donyane gampang. Niki ngapunten, indikasine istidrat dan niku indikasi kalau imannya tertolak. Medeni, Pak. Medeni. Makanya jenengan pas maksiat terus ruwet ngono. Lek jenengan pas maksiat terus akibat maksiat itu jenengan kok terus akhirnya kali Gusti Allah digawe ruwet. Niku syukurono, untung ruwet. Tapi saya tidak yakin jenengan sing muni untung ruwet itu ya ora tak yakin aku. Nggih. Sing jenengan syukuri kan sing mulus-mulus. Lho ora apa-apa. Jenengan syukuri mulus kalau itu turunnya rezeki, gampangnya rezeki itu dengan sebab ketaatan yang jenengan lakukan. Nggih. Aku nguwate nak serempak delok kono.
Jadi rahimakumullah itu ngoten. Jenengan kudu open ini. Maknanya apa? Sakjane lek jenengan itu adzaban dzarban. Jenengan itu melakukan satu dosa, jangan jenengan ini nyumpeti satu pintu rezekimu. Nggih. Ngoten. Kan jenengan ya arep-arep nek imanmu itu tampa kali Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Maknanya apa? Maka orang yang beriman itu niku ora beda nih. Dia akan merasa telah melakukan hal yang sama, apakah dia sedang berdoa meminta rezeki, apakah dia sedang melakukan pekerjaannya neng pasar apa neng sawah apa neng kantor. Padahal bagi dia sholat yo enak rezeki sing teko dan ada pahala. Neng pasar yo enak rezeki sing teko, yo enak pahala bagi orang beriman. Padahal orang bedanya. Berdoa juga sama. Berdoa akan diberikan rezekinya, juga akan diberikan pahalanya. Jadi orang bedane. Nggih, orang bedane. Sama bagi orang yang bener imane, bener cara berpikirnya, nggih, sing akidahnya lurus, itu dia sama saja. Maknanya apa? Dia akan beribadah sesuai dengan saiki dengan niki boten wayahe. Wayahe. Itu cara beribadah sing bener niku. Nek wayahe krungu adzan ibadahe salat. Nek tangi turu ibadahe qiyamul lail. Adzan subuh lunga ning masjid. Jam 7 lunga kantor, balik ke kantor. Luhuran, bar luhuran ngarit. Semua ibadah. Merganya apa? Wayahe. Wayahe ngarit yo ngarit. Wayahe mulang yo mulang. Wayahe salat yo salat dan semuanya bernilai ibadah dan seluruhnya kedua-duanya itu sama. Sama-sama akan diberikan sebagian jazaknya, sebagian balasannya. Itu ya enak sing dicipratne ning bumi rupane rezeki, rupane kesehatan, rupane barokah, rupane anak bojo manut. Niku ya berkah itu. Nggih. Tapi ya sama, neng pasar ya enek rezekine sing ditampa, tapi ya enek pahala yang jenengan terima. Kapan budale mengucapkan bismillah. Pokoknya sembarang kapan bismillah niku kabeh tersedia di bumi dan tersedia di langit. Makanya ngapunten niki mengki lek pincang berarti masalah. Sregep donga. Sregep ibadah, tapi ra gelem kerja. Waya ning pasar malah wiritan dikiran iku ruwet pincang. Wis tak ya ngono, sregep nyang. Ayo wis sampai ngapunten krungu ajar panggah masul. Iku ya pincang. Enggak akan mendapatkan kebahagiaan sing tepak ngene ku wau. Wayahe salat ya salat, wayahe macul ya macul, lek wektu entek berarti wayahe ren. Demikian waktu entek. Kita tutup dengan majelis subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mugi-mugi pun panjenengan Allah kula akhiri kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.